kelendi yo kok kelendi paran maning iku ya. Kadung ngelebokaken data nang online iku ya sun mage bingung online paran sih aku paham ah gawe pemilihan iku ya ono pemilihan ta iki iya jane iso ngertai ngertai ono tapi sun lali ning paran yo goleki nang Google wae nah ya, coba paran iki paran ya. Ketemu ah. Gitu nah. Kok katone asik kok yo. Ngomongne parang. Diam. Isun iku makin bingung kadung mlebokaken data online kau klendi. Oh alah online iku ta. Wis gawe pemilu iku ah, pemilu. Oh klendi. Okay. Diklik sih sik yo. Iya klendi klik iki kak. Iki kak. Lindungi hak pilihmu. Oh, terus klendi. Ya iku diisi. Diisi. Kabupaten. Heeh, Kabupaten Banyuwangi, Ro. Iya, pasti wis Banyuwangi. Terus? Terus iku nama iki. Iya, nama Ro. Terus nik. Iya. Tanggal lahir, biar tanggal lahir bedak. Ya duwe. Kotak. Anane pun ngene kene, Mbak. Tidak ada internet tak tulisannya. Iki anu solo kok bisa ikang nganu di oh paketane unen tok sekai cepet yo wes solo cepet yo iki kare tuwek pulsing masyaallah nah lai kai kena kai wes ana iya ulung kai hei ulung Maki tunggu lu nggak? Iya, pencarian sian. Weh. Iya, iki kene. Oh, lari digi kadung kene. Cocok. Jangan lupa lindungi hak pilihmu di lindungi hak pilihmu kpu.go.id. Jangan lupa pemilihan bupati tanggal 9 Desember 2020. Banyuwangi ayo nyoblos.